kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Ya. Kali ini guys, Ibu akan berbelanja untuk apa? Bancaan. Aku bancaannya jajan, guys. Bancaan sedekah bumi. Kanggo besok nek mae nasi. Kok nek aku podo nasi bingung entuk mergawe apa jenenge masak malan kok gak iso nyuting. Jadi sesuk bakalan ape di syuting nek mae masak. Oke. Mae bancaane nasi, aku bancaane jajan. Jajan. Tapi monyo sesuk gak melok bancaan, guys. Berarti sesuk aku ora entuk jajan juga lah wong bajane tiku bancaan kok yo guys yo. Yo kanggo wong tapi ngono ki yo anak yo kudu entuk ya guys entuk siji. Yo engko tak kasih separo. Rasa siji separo ae yo. Yo guys yo. Gelem. Mah. Tak kena apa ora apa-apa kok. Wes aku tak blonjo tak tuku jajan. Aku tak blonjo tak tuku jajan ambek Mbak Hani. Oke. Okay. Dilanjut dibungkusin yang omah sekalian. Oke. Okay. Kau melak belum coba lah. Mau nyong enteni yang omah. Cus. Wes guys yo iki apa itu bukti jadi. Mbak, aku mau jajan mbak. Iya, tadi lah. Hei, aku yang terkenal.
ya mbak? Aku gak tawar lho. Lho gak tawar, jadi demam panggung, jadi gak apa-apa ya mbak. Larutan kalian keluar mbak ini sakit. Mbak, teh nganu pura ecer pura mbak terio? Kecer. Ya wes, gak sah neno. Mas mbak itu sayang. Tak ada mbak gigi kali. Ini sakit. Ini sesok wis digo kroyokan, guys. Enek sing bancakan nek koyo Mas Budi niku ki jawot sak ember ngono, guys. Berarti wis gak enek ndok yo, Mak, sesok. Gene Pak Es tutup, Dik. Pak Es opo? Pak Es kander. Pak Es. Wah, roh Pak Es pegel. Ini roh mati. Aja niki. Duh, Pak Es kander kok Pak Es oliki. Diadai sesok karek gowo dan sesok pagi-pagi saya bangun untuk menyuting Mak nih, Mas. Mak. Oke. Jam 6 ngono ki, Bu, tang. Duh, jam 6 mau menuju jam 3. Iya ya. Jam 6 wis dijual. Sing dipi lho, guys, nek bancaan sing diplungi Mas Arifin. Iwak lele di ini. Dan kontol ini. Iki piye? Iki sak taruh-taruh ning. Iya, Le. Piara sih. Piara. Piara. Dan iki engko jajan, Mak-e ape ndelok ning dapure. Lek gamis, ape ngirim jajan kanggo cemil-cemil. Oh, ngono. Oh, bener yo. Yo. Lah, kilo 10, kita jadi 10 aja. Malah nek bacaan 10 do piro, guys? Patang ambeng ngono wis. Ya iki jajan. Iki 10 wis alhamdulillah. Jajan iki kok bocah-bocah yo wis. Royo. Aku dhewe bocah-bocah. Padha sekolah, Dok. Padha sekolah. Ya, aku lagi. Wes, gorene tak iwangi, rene nyong. Wes.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai, Bu ya. Dadah.